pati yang bojo ae. Raja, Opo kuwi kurang pikiran kanthi kepon apemu, Raja. Lan kowe gedemok. Nami salah opo? Jangan salah. Kula suwun mah Mahapati. Kula suwun. Jangan salah. Jelas boten. Saya datang sing Prabu. Jangan boten manut kacung saya negara. Ini kono. Wiwit sangka Kertanegara. Nganti lungsur ana ing Jaya negara Yodian Ricai. Beliau yang saiki putri pemerintahan sing biasta kala gemet yang kene Palungguan Mahapati wis diurungake malah kaplosok dipatih hamangku kuwi Mojopahit. aku ora ngerti bab perkara iki. Sing bab tekarku ning papan kene. Jaluk ananing Palungguan Mahapati Mojopahit. Kula Mahapati Kuwi bener. mbok suwun. Kacela. Aku ngerti. Tenane kowe beda mele. Kepengin dadi patih, amakku kowe di Mojopahit. Nabi. Ojo galak-galak kon ngucap. Sak luguteng kolang kaling pinuroso. Sak jroning atiku. Aku ora kepengin nglanggahi Mahapati Mojopahit. Kejaba Robi, yen mandat dalem pengayuman Ongkolo ing Mojopahit cetolan gamblang. Yen Mahapati patih amakku kowe di Mojopahit, kawulke marang kowe. Wis sabtu langsung. Nanti aku produto kanungkas kowe Mojopahit. Aku kudu mukasi perkara iki. Sing kok ngarepake kowe kudu manungko lawan Mojopahit. Kowe nyuwun anane kolo pancen bener. Sing mbok utuhake iki sangkut saya negara yang kalau pancen bener. Amal. Warat. Teh. Kanjeng Adipati. Sawang. Ingat Pak Sengaja. Kembali loh, mari kau coba. Ojo ditakut. Balik ke gajah bakul. Songkol macam. Ewo dene. Ora gelem balik mojo bae. Mojo rusak. Kanjeng Adipati, menapa ingkang tetes atur panjenengan kula namung ngesti apa? Ngenti bermaksud tidak.